Lan sedaya ingkang tumut hadir tenggene mriki, mugi-mugi sing tumut hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Mangkane tane arep amin niku ditingali rumiyin, dipirengaken rumiyin. Kula nderek tanglet rumiyin kalih tiyang mriki. Biasanya tradisi wong kali beluk nak pengajian kados ngeten niku biasanya mantune pengajiane sediluk napa suwi. Ta mriki suwe napa suwi? Suwi. Suwine tiyang mriki biasanya jam pinten? Nek sobo yo ndomble lambeku yu. Nggih mboten napa-napa. Tapi jenengan kalih basane kula ngeten iki paham napa mboten? Oh, paham nggih nggih. Alhamdulillah. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, mantap, ikhlas karena pada hakikatnya pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah yang hadir mriki sedaya sehat nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab. Jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Sing dompete mboten sehat, mugi-mugi mulai pengajian dompete tebel isi duit. Sing gadah hutang mulai pengajian utange lunas. Sing mboten gadah hutang mulai pengajian rezekine kata ben ora kate ngutang. Ngoten nggih Bu nggih. Kula nyuwun sewu mengke bek menawa tiba-tiba kula enek pas bahas serius kok mantun ngoten kula mandeg. Jenengan sepunten nggih. Soale kula lagi untune lho kok guyu iku lho. Ono wong lara kok guyu. Niki lho untune ngilu. Napa nek basa Pekalongan ngilu napa? Nek basa Surabaya nyeng-nyeng. Jadi kemeng. Napa? Nek Pekalongan nek mriki sanes Pekalongan iki. Batang, nek Batang napa? Ngilu. Ngilu. Hah? Linu. Oh, nek Surabaya linu niku sekel. Sekel linu, tangan linu, nek untu ngilu. Nek batang, nek untu linu, nek sekel ngeluh. Oh alah. Ya wes. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah secara mantap karena pada hakikatnya nikmat yang deras datangnya itu adalah nikmat yang disyukuri. Justru nikmat ini tambah cepet. Cepet niku napa? Cepet itu buntu. Ternyata itu nikmat itu bisa buntu kalau tidak disyukuri. Bukan hanya sekedar buntu, tapi nyun sewu nikmat niku iso ilang, iso ditarik, malah digantikan dengan azab nek ana wong ra iso syukur. Nek jenengan semerap la in syakartum la azidannakum. Yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Yang kufur maka Allah tidak akan mengirimkan nikmat tapi malah mengirimkan azab. Naudzubillahi min dzalik. Iso ngaji alhamdulillah. Ya Allah sing muni lillah tak dongakno iso budal umroh. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim. Keluarga bahagia. Mari mangan wetenge warak. Tangi turu urip maneh. Oleh rezeki ditagih hutang. Loh, kok mboten purun alhamdulillah ki pripun to, Bu? Loh, nggih kan nek utang kan kewajibannya kedah bayar. Wong utang berarti wajibnya kudu bayar.
cuman memang kan zaman sudah berubah. Apa mana kita tahun 2025 katanya telas badhe entek wis ganti 2026. Tapi ono wong siji sing ora iso berubah. Angel dikandani sapa iku? Wong utang tapi ora gelem bayar. Nek basa Surabaya nyaur. Nah mriki napa? Dadi ono wong iku angel nyaur utang. Padahal utangnya ngotot. Wonten apa mboten? Kata. Nyun sewu Bu, biasane wong sing ngutang ora gelem nyaur iku biasane sing kudunge warna biru. Ya. Ya nek gak warna biru ya biasane kudunge warna pink. Ya, nek gak warna pink biasane kudunge warna coklat. Ya, biasane wong sing ngutang ora nyaur biasane kudunge warna abang-abang. Heeh. Nek ora warna abang biasane kudunge warna abu-abu. Kak, pokoknya ora ireng. Pokoknya nek dalu niki ana wong melu pengajian budal tenggene mriki lenggah tenggene mriki kok gawe kudung ireng berarti wonge sholihah. Ana ibu-ibu kudung ireng. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, mugi-mugi sedaya tetap gadah nikmat, apalagi kula jenengan gadah nikmat ingkang paling gede. Nikmat napa niku? Nikmat iman lan Islam. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Saya entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mangke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Sak menika grup sholawat asmanipun grup sholawat At-Tarbani saking Batang. Ngopo kok wajahe meten teng kabeh? Dereng disuguhi maem. Sampun diparingi maem napa dereng? Dereng. Nek dereng tak seneni Sohibul Hajae. Sampun diparingi maem napa dereng? Dereng. Paringi dahar. Soale nyun sewu, biasane sing wajahe melas niku sing paling luwe. Monggo khusus sholawat niki khusyuk rumiyin, khidmat rumiyin, fokus rumiyin. Mugi-mugi sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammi
wa minhum ma bi'adil bad ya Allah. Monggo. Ala ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Amin. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Kira-kira jenengan kapan pengen mlebu surga kapan? Kapan? Pengene umure endek napa nek basa Batang endek napa? Cindek. Jenengan pengene umure cindek napa dawa? Kula bagi loro. Sret. Mriki rego A sampai mburi. Niki bedane napa? Sing nang jero kandang karo sing nang jaba kandang bedane apa? Oh, sing nang jero kandang arep dibeleh. Bedane apa? Sing nang jero kandang karo sing nang jaba kandang bedane napa? Malah gayane VIP. Nggih, mboten apa-apa. Sing jero niki kadose sederek tamu undangan. Berarti sing mereka ngisor rewet niku. Loh, ngapunten Bu, nyun sewu, jenengan jangan berkecil hati jenengan ning ngisor rewet kaya ngono. Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Maka di antara sing lunggone ning gone ngarep dhewe kaya ngene, karo sing lungguh nang gone ngisor rewet, pahalane gede pundi? Ya padha ae. Sallu ala Nabi Muhammad. Dia mugi-mugi sedaya ingkang hadir mriki sedaya mlebu surga kabeh. Pada hakikatnya Bu, sedaya ingkang hadir tenggene mriki kepengin gadah putra-putri ingkang solih-solihah. Leres. Ternyata kullu mauludun murtahanun. Setiap anak yang lahir itu tergadaikan. Tahu tergadaikan? Tergadaikan itu jenengan nek biasane ra duwe duit, badhe nyile duit, gadah gelang, gelange di gadekne. Ternyata setiap anak yang lahir itu tergadaikan. Mantun ngoten nek jenengan kepengin nebus, kepengin angsal gelange malih, berarti kudu bayar. Leres napa mboten? Ternyata cara menebus anak itu dengan apa? Bi aqiqatihi. Makanya nyuwun sewu, nek misale ono anak niku dianjurkan di akikoh itu ketika wonten fikih niki madhab Imam Hanafi mengatakan bahwa anak itu di akikoh disunahkan ketika 7 hari. Nak boten saged 7 hari 14 tambah pitu maneh berarti 21. Nek basa Surabaya 21 niku selikur. Nak basa Batang napa? Oh selikur. Loh, berarti Batang niki mboten ngapak nggih? Oh mboten. Berarti padha ae kaya ngene. Soalnya nek ngapak kan biasanya kan beda. Nek ngapak kan biasanya kula radi mentranslate bahasa. Jadi biasanya nek sing ngapak-ngapak mboten paham. Nek kula ngomong kaya ngene, ya paham, tapi kalem-kalem. Perbedaannya cukup signifikan. Nek ngapak niku biasanya diakhiri A. Nggih napa mboten? Nggih, nek ngen kula Jawa Timur niku diakhiri O. Nggih sami kados jenengan, jenengan nggih diakhiri O. Nggih. Nyon sewu nek tenggene ngapak niku bisa, tenggene kula bisa. Mriki nggih ngoten? Nggih, nek tenggene ngapak niku pada sama, nek tenggene kula napa? Padha. Mriki nggih ngoten? Nggih.
Dadi nek tenggene ngapak niku iya, nek kula iya. Nggih, ngoten. Nek tenggene ngapak apa, kula apa. Nek tenggene ngapak sapa, kula sapa. Nek tenggene ngapak camat, kula somo. Hah? Oh, berarti aturan kula wau munine ingkang kawula hormati Pak Como. Oh, berarti nek ngapak sandal, nek orang ngapak ayo muni sondol ngono. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Petung dino. Nek ra iso petung dino 14 dino. Nek ora iso 14 dino selikur dino. Nek ora iso selikur dino sembarang sak mampune sak isone. Tapi jadikan akikoh ini menjadi prioritas. Ono wong tua ngaku ra duwe duit gawe ngakikohi anake, gawe mbeleh wedhus. Kalau di sini bahasanya wedhus apa? Wedhus. Nek tegene Surabaya wedhus. Hah? Ayu. Wedhus. Wedhus ayu. Maksudnya wedhus ayu gitu ya, Bu? Oh, mature ayu. Oh, aku nek ayu. Oh, nek iku seket biyen. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nggih. Nyon sewu, nek ora iso petung dino, 14 dino. Nek mboten saged 14 dino, selikur dino. Nek mboten saged selikur dino, sembarang sak isone. Bahkan nyon sewu, kok wong tuane jenengan sampai jenengan dewasa, kok dereng mampu ngakikohi jenengan ngakikohi awake dhewe, angsal napa mboten? Angsal. Mantun ngoten, dianjurkan setelah itu cara menebusnya adalah dengan memotong sebagian rambut. Nek nyon sewu, Rasulullah niku nggadah putu, basa mriki putu napa? Putu, cucu. Rasulullah itu punya cucu namanya Hasan, putra dari Sayyidah Fatimah dengan suaminya. Suaminya Sayyidah Fatimah sinten, Bu? Sahabat Ali bin Abi Thalib. Punya cucu namanya Hasan. Rasulullah mengatakan tenggene Fatimah, "Ya Fatimah, sampean cukur iki sebagian rambutnya Hasan, mantun ngoten ditimbang mantun ngoten ditimbang seberat perak, mantun ngoten berat perak niku seharga perak, uangnya disodakohkan." Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni yes. Mulai takoni tanggone pengajian oleh apa? Boleh di mana? Berarti rambut niki wau dipotong, ditimbang. Setelah ditimbang, niku di beratnya itu disamakan dengan berat perak, harga perak. Setelah itu diinfakkan, disodakohkan. Loh, tapi nek tenggene kampunge kula mboten damel perak, damel emas. Lho mboten napa-napa, malah bagus. Kenapa kok damel perak? Karena kalau pakai emas malah bagus, karena lebih mahal emas tinimbang perak. Malah sing abot misalnya jenengan kok ono hukum Islam mantun ngoten langsung ditentukan pakai emas, malah abot emas mboten saged diganti perak. Kenapa? Karena emas dengan perak lebih mahal emas. Do you understand? Yes. Wis paham ra paham pokoknya muni yes. Jadi nek cara perak diurupno tenggene emas angsal apa mboten? Angsal. Kula beratnya pakai berat emas. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Malah sing ra oleh emas ditukarkan menggunakan perak. Kayak contoh misalnya hukumnya jenengan dikengken motong rambutnya anake mantun ngoten ditukarkan seberat emas. Malah tambah larang. Apa maneh nek anake rambutnya gondrong. Napa nek basa mriki gondrong napa? Nembe lahir ternyata rambutnya 2 meter. Kan dipotong apa gak tambah abot, tambah nyusahne wong tuane. Makanya dihitungnya pakai perak. Agar apa? Agar lebih murah. Dan itu boleh menggunakan emas. Ngoten nggih Bu nggih? Nah, jadi cara menebusnya yang pertama adalah dengan akikoh. Yang kedua dengan mencukur rambut. Terus yang ketiga wayusamma. Wayusamma itu memberikan nama yang baik, nama yang bagus. Nama yang bagus itu nama yang seperti apa? Nama yang bagus niku nama yang
jenengan mengambil dari lafat Abdun, Abdullah, Abdul Malik, Abdul Ghafur, Abdul Aziz, Abdul Qadir, Abdul apa malah? Abdul, pokoknya dan Abdul yang lain. Asalkan Abdulnya harus bergandeng dengan lafat Allah. Maksudnya lafat Allah itu yang bagaimana? Jenengan tinggali tenggene Asmaul Husna. Ono lafat Gusti Allah niku sing angsal digabung dengan lafat Abdul. Oh, nama yang baik itu nama yang ada lafat Abdun. Anaknya dijenengi Abdul Gembul. Abdul Gembul. Saya napa mboten? Mboten. Berarti sing saya lafat Abdun yang disambungkan dengan lafat Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, nama yang baik, nama yang mengambil dari Al-Qur'an. Awas hati-hati, mengambil nama dari Al-Qur'an ini harus konsultasi dengan orang yang mengerti. Ojo angger. Napa nek basa mriki angger napa? Ojo asal. Napa? Mosok asal. Ojo ngawur. Sampeyan wis jenengi anake sudah. Anakmu wis mbok jenengi wis. Apa jenenge? Jukuk teko Al-Qur'an. Alhamdulillah. Sopo jenenge? Syaitonir rajim. Lah bener napa salah? Ya bener jukuk teko Al-Qur'an, tapi salah. Artinya mboten sae. Maka mengambil dari Al-Qur'an artinya juga harus baik dan harus dikonsultasikan dengan orang yang mengerti. Ojo angger bahasa Arab diparingi tenggene putrane. Kula nate semerap wonten dadi ayah kula. Bapak nek tiang Batang nek nimbali napa ayah? Bapak olah gayane papa. Napa? Bapak. Bapake kula, ayah kula niku enggak ada rencang. Namanya Muhammad. Bagus napa mboten? Asma Muhammad saya napa mboten? Saya. Ternyata namanya bukan hanya Muhammad, tapi Muhammad Kaslun. Muhammad terpuji, Kaslun males. Akhirnya saya napa mboten? Mboten, bahasa Arab tapi artinya tidak baik. Makanya harus konsultasi dengan orang yang mengerti. Muhammad. Oh, kula kepengine anak kula bahasa Arab campur basa Jawa. Monggo. Muhammad Bejo Slamet. Nangsal. Utawa oh kurang panjang. Nek niki kan asmane larene iki panjang. Kula pengen namanya lebih panjang. Monggo. Muhammad Bejo Slamet Untung. Apa maneh? Hah? Kurang dawa. Muhammad Bejo Slamet Untung Wilujeng. Ketimbalane sinten? Jeng. Oh, kula kepengen anak kula. Lah nek konteksnya seperti tadi. Pas awal kula ngomong, niki anake nek wong jaman biyen anake jenenge Poniman, terus Legiman, Wageman. Niku pripun nek anake dijenengi kados ngoten? Nggih mboten napa-napa. Karena orang Jawa zaman dulu kan nyuwun sewu Bu, keyakinane kuat. Jadi nek cara ngomong sak ngomong niku nek wong Surabaya ngarani mandi. Semerap mandi. Nek wong Batang ngarani mandi napa? Kok iso adus iku lho. Adus itu manjur. Mujarab. Bahkan orang-orang zaman dulu itu nyuwun sewu Bu. Seringkali mereka ngomong sak kecap itu langsung kejadian. Langsung kedaden. Ngapa? Kaget. Nggih, monggo nginum rumiyin. Lah kula ngomong serius-serius kok dadak enek wong nyender kalau ngene. Kok iso turu. Jenengan sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Nama yang baik, nama yang seperti apa? Nama yang mengambil dari lafaz dari Al-Qur'an atau mengambil dari lafaz Abdun, atau nama yang baik lagi nama yang ada kata Ahmad, Muhammad. Muhammad sopo? Muhammad sembarang. Oh, kula mboten kepengen
sing jenenge Muhammad akeh banget. Kula mboten pengen jenenge Muhammad. Saya kepengen namanya anak saya itu harus ada unsur Jawanya, harus ada doanya. Nyon sewu Bu, nak jenengan Semerap ana arek cilik lucu jenenge apik Jawa. Sapa? Cunda Maning. Kan apik njoko teko Jawa-Jawa ngono ku. Oh, berarti Jawa mboten apa-apa, mboten apa-apa. Saya pengen bahasa Arab campur bahasa Jawa. Boleh, boleh. Contoh bahasa Indonesia campur bahasa Jawa. Apa ya? Nek nama kula niki kebetulan semuanya Arab. Jadi namine kula niku Umi Lailatur Rahmah. Niku artine wong ayu dhewe sak Indonesia. Niku artine ngono. Ya dalem dhewe, ya bojo ya durung duwe. Niku atau nama yang ngene bahasa Arab campur bahasa Indo, angsal apa mboten? Angsal, asalkan artinya bagus. Contoh Syamsuri, niku kan bahasa Arab campur bahasa Indo. Syamsun artinya matahari, Republik Indonesia. Berarti Syamsuri artinya mataharinya Republik Indonesia. Pemaneh yo ikulah pokoknya nama yang asma tenggene anake Isa atau Daud. Kula kepengen anak kula namanya Ibrahim. Monggo. Lho Bu, sapa ngerti barokah tabarukan kali asmanipun Nabi Ibrahim. Doa Nabi Ibrahim itu tidak pernah ditolak lho Bu. Mboten nate ditolak. Kalau jenengan tahu Nabi Ibrahim setiap ngecap ngomong nopo mesti kelakon. Setiap dungo nopo kali Gusti Allah langsung diijabah. Kenapa? Wa idzi batala Ibrahim rabbu bikalimatin fa'atammahun. Setiap kalimat-kalimat yang Allah berikan, perintah-perintah yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim, semuanya dilakukan. Tidak ada yang tidak dilakukan. Makanya Nabi Ibrahim itu doanya tidak pernah ditolak. Ora tahu ditolak, kabeh diijabah. Jenengan nggih saged tabarukan kalih dongane Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Doanya pripun? Monggo sareng-sareng nggih kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Ping 3 saben bodho salat. Ping pinten Bu? 3 saben bodho salat. Nek tenggene kali Beluk mriki salate ping pira sedina? Oh ping 5. Berarti padha kaya Surabaya. Berarti nek saben bodho salat jenengan maca ping 3, subuh ping 3, zuhur ping 3, niki ping salat ping 5 jenengan maca ping 3, berarti sedina macane ping 15. Itu doa yang selalu dibaca oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam dan terbukti seluruh keturunan Nabi Ibrahim tidak ada yang tidak soleh, semuanya soleh. Bahkan kalau jenengan tahu Nabi Muhammad itu juga keturunan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Makanya jenengan saged niru wong tua ki ojo sampai mandeg donga Bu karo anake. Jangan sampai berhenti berdoa. Nek iso wayah jenengan ngudang, tahu ngudang? Apa? Batang mriki ngudang napa? Ngene lho. Benek. Biasanya ibu-ibu nak ngudang anake tak tikit kayak tak kintung. Nggih, biasanya ibu-ibu kados ngoten. Nah, mulai saniki ngudangnya diganti napa? Sholawatan. Ya sing biasa-biasa. Allahumma Sayyidina. Tenang. Bob, ki kayane luwe temen iki. Tenang, mari ki nggih, mari ki. Ana maneh. Allahumma sholli ya Rabbi sholli. Loh, itu bentuk memperdengarkan anak terhadap sholawat. Atau jenengan siiran, ojo lagu-lagu sing reno-reno ya sing biasa-biasa. Itu doa seorang ibu loh Bu. Kalau jenengan tahu ono lagu rilis anyar iki.
Ya Allah lindungi Umi. Ya Allah sayangi Umi. Ya Allah jaga Umi. Ya Allah lindungi Umi. Ayo sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa le? Hah? Haidar. Yo. Ya Allah lindungi Haidar. Ya Allah sehatkan. Ya Allah jaga Haidar. Ya Allah lindungi. Ayo, siapa mana ya? Siapa jenengmu, Nduk? Namanya siapa? Rani. Waduh. Ipar iki. Ipar adalah maut. Rani namamu sayang. Ya, yuk, ya Allah lindungi. Lu mboten napa-napa, Bu. Itu doa loh. Ya Allah berkahi Rani. Ayo sapa maneh? Sapa jenengmu, Mas? Hah? Bonar. Bonar. Kok ngono jenenge? Ayo ya Allah lindungi. Ya ora apa-apa, Bu. Itu kan doa seorang ibu untuk anaknya. Wong tua lah kepengin sing apik-apik damel anake. Nggih napa mboten? Nggih, ya ben anak-anake ya apal. Anake apal ibuku biyen rek pas cilik sering nyanyiin aku. Ya Allah lindungi Haidar, ya Allah lindungi Umi. Ibuku sering nyanyiin aku. Anak lo ingat, Bu. Dan yang masuk ke dalam otak anak niku lagu-lagu sing sae-sae. Mau arek-arek iki kadang-kadang lagu sing dikonsumsi lo aneh-aneh reno-reno gak karu-karuan. Yang berlalu soba abu. Astagfirullahaladzim. Iki lho sak ibu-ibuke melu kabeh. Coba lah lagu sing sae-sae. Apa lagu sing sae-sae? Apa ya arek-arek biasanya nyali lagu sing sae-sae. Semerap mboten? Ana lagu ngene. Siiran Jawa. Sluku. Nah, iku ana dungane. Allahumma cukupono luberono keluarga. Loh, niku donga napa mboten? Donga. Ya cuman ana nadane, ya padha, Bu. Ya padha kaya ya Allah lindungi Umi. Loh, niku kan ada selawatan, nggih napa mboten? Selawatane piye? Salatullah salah. Ya biasane nggih jenengan nyanyekke. Ya ngono ku ya aja di piye-piye, aja mikir ya apa-apa. Itu doa seorang ibu untuk anak. Jenengan nek nyanyi ya sing bentuknya doa. Kalau jenengan tahu, Bu, ada syair, ini aslinya doa, cuman diberi lare-lare nada. Jadi ono lagu ki kaya ngene. Ilahana ilahana semerap azillana ata'ana wasyrah lana sudurana. Raiso ngene-ngene. Mangke niku bagian kula. Waghfir lana dzunubana. Bagiannya jenengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu. Nah, bukan gini wa asyhadu anna Muhammad, mboten ngoten. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah langsung. Do you understand? Awas lo ya, muni yes lo ya. Ayo Mas. Ya. Ilahana ilahana azillana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Saya asyhadu. Mandek. Kula ngengken jenengan napa? Muni. Niki lho, lambene muni. Napa basa Batang muni napa? Muni, lambene muni. Iki sing sebelah mriki wis apik. Asyhadu Allah, sing mburi mung ngene tok. Muni. Lambene niki lho muni. Asyhadu Allah. Nah, muni
ngene bae. Wis iku mau, regu Arien. Kene regu A nggih, nisor wit kono ya regu A. Mas ora melu muni. Yo. 1 2 3 ash. Wah. Regu A lemes koyok wong akeh hutang. Regu B. 1 2 3 ash. Wa asyhadu. Tepuk tangan untuk regu B. Ngene. Iki regu doyan mangan iki. Hadiah selamat. Regu B mendapatkan hadiah berupa ucapan selamat. Monggo. Ilahana. Apa sik. Bu, mengke ben kula kepireng suarane jenengan biar saya dengar pas asyhadu Allah kula mboten tumut. Ki backing ra melu. Suarane jenengan tok. Nggih. Muni. Lambene. Napa nek basa mriki lambene napa? Sapa muni cangkem iku? Aja digawe basa cangkem kasar. Basa sing halus-halus mawon. Nek Surabaya sanes lambe, tutuk. Nggih, nek cara Batang kali Surabaya halus Surabaya. Nggih, Surabaya. Ya iya, omaku dhewe. Tomat nggih, asyhadu Allah mangke jenengan piyambak. Do you understand? Ilahana ajillana ata'ana wa syarah lana sudurana wa ufir lana dunubana la ilaha illallah. Saya asyhadu tangane mriki sedaya wa asyhadu wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Matur suwun. Biasanya nek kula tenggene daerah sing semangat nggih, jamaahe semangat nyuwune pengajiane lami suwi, pengene suwi biasane ngene. Muhammadar Rasulullah. Ngono. Ora kaya jenengan niku mau Muhammadar Rasulullah. Biasane Muhammadar Rasulullah. Ngono biasane. Napa? Ulangi. Mah. Emang nek kula baleni jenengan turun tepuk tangan. Saestu. Ya Allah, sing tepuk tangan kula dongake saged budal haji. Ya Allah, sing semangat ngangkat tangane tak dongakno iso budal umroh. Ya Allah, sing ora melu tepuk tangan, ora melu angkat tangan tak dongakno ntute mambu basin. Tepuk tangan lho nggih. Saestu cobi sakniki ngeten sedaya. Kabeh sedaya. Sedaya sampun ngeten sedaya. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba
Mboten mangkel, saestu lho nggih. Kula cuman ngomong tok. Biasanya acara seperti ini tuh dimanfaatkan oleh beberapa oknum untuk mencuri. Jenengan cek, HP-ne jenengan tasik wonten apa mboten? Nek tasik wonten monggo dinyalake flash kados ngeten lho, Bu. Maksude niku, Bu. Ngatus ngeten maksudnya. Ngeten lho maksudnya. Nah, niku anu sing tua-tua jenengan cari tulisan center. Padosi tulisan center. Lighting sementara jangan menyorot ke jamaah ya. Lighting sementara di atas aja biar anu fokus jamaahnya cek peteng fokus tenggane. Nah, padosi tulisannya center. Sampun ketemu center jenengan petek. Nggih, sampun. Ya Rabbi antal murtaja. Ilaika abduka qad naja. Farham quluba fi duja. Waghfir lana ya Rabbana. La ilaha illallah. Sedaya. Asyhadu regu A. Regu A loh, jenengan tingali. Kula kengken tepuk tangan malah sak lambe-lambene. Mugi-mugi sing wuwu mau rezekine tambah akeh. Soalnya sekuat tenaga. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti Bu, sing tiga wau sing kula sampaikan mengakikoi anak nek ora mampu mboten napa-napa angsal napa mboten dilakoni angsal selama jenengan tetap memprioritaskan. Maksudnya memprioritaskan bagaimana? Banyak orang lebih mementingkan tuku kalung tinimbang ngakikoi anake. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ana ibu-ibu kaya ngono. Wonten apa kata? Tiange dugi te mriki. Kudunge werna coklat. Pokoknya nek kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon. Pokoknya aja ireng. Pokoknya aja jawab ireng, nggih. Ana wong ki malah memprioritaskan sing utama malah tuku kalung. Olah ngakikoi anake. Wonten apa kata? Ana apa akeh? Wonge lanang apa wedok? Tiange ndugi te mriki. Kudunge werna. Nyon sewu, Bu. Kan kula wau ngomong nggih. Kudung ireng aja disebut. Baleni maneh. Wong sing biasane mentingno tuku kalung timbang ngakikoi anake biasane kudunge werna. Tapi sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Ku akeh sing gawe kudung ireng. Ki ana sing kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apane dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Sing gawe kudung ireng ora mek aku tok. Ayo, wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Ora ono sing ngadeg. Wis ora usah nyekelmik. Mau tak kongkon apa? Rono. Mengko tak pilih teko kono sing tak sangoni, kok teko kono. Rono. Balik. Engko tiba. Niki panitia sanes. Oh, anu nggih. Rodok rono. Mas, rodok rono, Mas. Kurang rono. Rono. Tiba. Rono. Ana banser mboten? Wonten banser mboten? Rono. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pertama wau napa, Bu? Akikah. Napa, Bu?
biakikotihi, dengan mengakikoi anaknya. Yang kedua, mencukur rambut. Mantun ngoten. Yang ketiga, napa Bu? Wayusama, memberikan nama yang bagus kepada anaknya. Bu, anak itu punya hak loh dari orang tua, punya nama yang bagus. Ojo sampai jenengan ngawur jenengi anak, karena nama itu bisa jadi doa. Bahkan nyon sewu, anak-anak yang soleh-solehah, anak-anak sing apik, iku biasane gampang oleh hidayah nek misalnya jenenge apik. Loh, tapi kalau dia tidak menjemput hidayah, ono wong jenenge soleh tapi wonge gak soleh. Nama kan kadang tidak sesuai dengan realita. Ono wong jenenge syukur tapi ra gelem syukur, senengane ngersula. Napa basa mriki ngersula napa? Sambat. Ra duwe duit, sambat. Diparingi panas, sambat. Adem, utange akeh, sambat. Padahal jenenge syukur. Ono wong jenenge selamat tapi saben metu omah kejebur got. Ono wong jenenge sabar, lho ono lho Bu jenenge Pak Sabar, nggih napa mboten? Nggih. Tapi wonge ternyata ora sabar. Nama memang tidak sesuai dengan realita. Kadang ono wong jenenge Imam. Tapi ra tau ngimami. Ra tau dadi imam. Ono wong jenenge jenenge semerap ta? Rombongan kono muni apa? Ana wong jenenge Umi, tapi orang dadi Umi. Ya ora apa-apa, kan akan menjadi Umi. Umi itu apa? Ibu. Ibu itu apa? Umi. Nak basa mriki nak nimbali ibu napa? Mae. Ya mae pas. Nek mae ya pas. Nek mama ya ora pas. Mama kemana? Macul. Pas apa ora? Mboten. Ya ora apa-apa Bu. Loh, tapi meskipun mama macul pun enggak apa-apa. Itu panggilan anak kepada ibunya loh Bu, panggilan kasih sayang. Anak, ibuke pengen anak ini nimbali nopo? Umah boleh, Umi boleh. Pengen anak ini nimbali bunda boleh. Apa? Biong boleh. Mami. Mami kemana Mi? Ngejangan. Boleh. Kan padha kaya jenengan nek kalih garwane to Bu. Jenengan nek kalih garwane kan nimbaline niku lho, kan sembarang. Sak kersa jenengan kate nimbali napa? Ibu-ibu nek nimbali garwane sakniki napa? Layang beb apa? Nah, biasane wong iku nak bermanten anyar, biasane sik tasik ayang. Sing wedok ngentut tit, sing lanang ambuduran yang. Ya. Nek wis manten remek-remek, manten lawas. Sing wedok ngentut prek. Dari sing lanang, Bahkan nyon sewu Bu, sing biasane jambal, tahu jambal ya? Sing biasane jambal niku justru wong wedok. Jambal itu apa ya jambal itu? Bukan. Jambal itu mangan, bukan mangan. Jambal itu ngelawan. Apa ya? Kak, jadi wong wadon kalau bojone ki wani ngono lho, Bu. Apa mriki? Batah. Oh, bantah. Saniki kan ana wong wedok nek karo wong lanang ki bantah. Makanya nyon sewu, sing biasane kuru-kuru wong wedok apa wong lanang? Wong lanang. Sing biasane lemu-lemu wong lanang apa wong wedok? Wedok. Mesake, Bu. Wong kula nggih, nah niki kula pengalaman pribadi. Kula nggih biasane nek gawe napa lucu-lucuan kadang cerita. Jadi ayah kula riyen dulu waktu masih ada. Jadi bapake kula niku mantuk pengajian kalih kula saking Sunan Ampel. Jadi di daerah Sunan Ampel itu ada kayak
kayak trotoar niku panggene wong-wong dodolan, dagang-dagang, biasanya rame. Tapi niku wekdal mantuk pengajian, kula pun dalu, jadi sudah malam. Kula ningali ana bapak-bapak lungguh tenggene dhuwur becak. Kalih nunggoki ronjot, semerap ronjot. Wah, gak ngerti. Ronjot itu yang biasa digunakan untuk orang jualan. Lah gayane keranjang. Ya seronjot. Rombong-rombong. Nah, sing biasane kanan kiri. Nah, dadi wong iki ning dhuwur becak kaya ngene. Terus ning pinggir kene ana ronjote. Ana ronjote manten ngoten ana tiange, terus ana kacang-kacang, jajan-jajan 500 biyen niku. Kula mantun pengajian ngeteraken ayah. Mantun ngoten ayah niku nyopo tukang becak niki wau. Assalamualaikum. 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 Nak wonten salam dijawab nggih. Niki sampun ngantuk napa dereng? Kula ki nunggok iya kula. Mantun ngoten dumadakane ayah kula ki nyapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho Pak, jenengan iki lho pun dalu. Sudah malam. Kabeh wis padha ora dagang. Kok sampean sik dagang? Kok sampean masih jualan? Bapake muni napa? Pak, kula gak wani mulih. Lah napa? Dagangan kula gak payu. Lah napa kok dagangan gak payu gak wani mulih ning omah ana malampir. Nek dagangan kula gak payu kula diseneni entek ngamek gak ono golek. Lho, mosok diseneni? Nggih. Oh sampe dipraktekno. Kula nek mulih dagangan gak payu ditakoni. Ya apa Mas? Dagangane? Gak payu, Dik. Niku ya apa sih blok goblok. Kula lho digoblok-goblokno. Cerita kala ayah kula. Lho jenengan digoblok-goblokno. Nggih, kalih bojone kula wong wedok. Kok iso dagangan ket iso sampe dalu gak payu iku lho blok goblok. Kula mek meneng tok, jenengan mboten nglawan, mboten. Kula diseneni kados ngoten, kula meneng. Kula digoblok-goblokno, dagangan gak payu ket iso sampe dalu kancane goblok. Sing lanang jawab, "Iya, Dik, tak akoni. Anjane aku iki ngono goblok. Andaikan aku pinter, gak mungkin aku rabi karo awakmu. Ya aku rabi karo awakmu ya mergo saking gobloke aku. Kok gelem rabi karo raimu blok goblok." Akhirnya goblok-goblokan gak karu-karuan. Naudzubillahi min dzalik. Lho niki lho dialami secara nyata, Bu. Ana wong lanang wedi karo wong wedok. Makanya zaman biyen iku sampai ana acara suami takut istri. Iku gara-gara wong wedok sering ngelawan karo wong lanang. Padahal kayak nyon sewu Bu, imam menika lanang. Tapi memang kadang-kadang wong lanang ora diomeli. Ora nyandak. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya nggadah rumah ingkang baiti jannati, yang dimana rumahnya bisa menjadi surga, sing omahe iso menjadi tempat untuk beribadah. Nyon sewu Bu, apa kabar jenengan daleme sak omah ana salah siji sing mboten salat napa mboten jenengan tingali? Mergo nek nang jero omah ana sing gak salat siji bahaya, padha kaya nyimpen kuburan nang nggone jero omah. Kula baleni malih lho, ana apa iki? Tikus? Kodok? Hah? Kodok. Nggih, mboten napa-napa. Alhamdulillah, kodok. Ya ora apa-apa Bu, berarti kodok melu ngaji. Mantap. Mboten napa-napa. Sampun dibuak kodoke. Jenengan sampun ngantuk napa dereng? Pripun niki sampun napa lanjut? Dereng ngantuk.
Dereng. Alhamdulillah. Le, sampean sing lungguh ngarep, sampean purun tak sangoni napa mboten? Rene, cepet. Rene le, purun napa mboten? Nak mboten purun mboten napa-napa. Purun mboten sayangku? Sampean purun napa mboten? Sampean purun? Sing purun, sing aku celana ijo Rene. Loh, Ji. Mak kaji ki melayu. Nggih. Celana ijo Mas, celana ijo mau lho Mas. Rene tak paringi sangu purun mboten. Purun isin. Sing mboten isin sing pundi? Oh, ibu-ibu mboten isin. Mboten kula mboten nimbali niki nggih mbah-mbah. Nggih, wis ora usah dodeng-dodeng, aku ora nyeluk sing isin-isin ora. Sing mboten isin-isin mawon. Mboten kula nimbak. Angsal, baju oren purun mboten? Sampeyan purun mboten le? Purun mboten? Mau? Purun, mriki anak soleh. Melakune rada cepet ya le ya. Suwene le. Aja lere. Ning kono wae. Iku sing kopiahe miring. Sampeyan purun mboten le? Mau enggak? Purun mriki cepet. Ayo cepet melayu tak hitung sampai 3 nek durung nyampe kene ora sida tak sangoni. Alhamdulillah Rene. Lho iki kok ngene modele piye le? Wis ora apa-apa wis aja ora usah diama. Salim sik. Pinter. Nak ketemu kali mbake, ketemu sing lebih tua salim. Ora nyeluk aku, balik. Ki ket wau wis tak celuk kene. Ayo sapa iki. Wis Kak, balik. Salim pinter. Sik. Kamu namanya siapa? Fayat. Walah, luwe. Wis apa-apa. Sini sayangku. Coba nggih jenengan delok. Api koko celono, api koko sarung ya ta. Ki api iki koko sarung cingkrang. Ki modelmu kok kaya wong kate mancing le. Wis ora apa-apa, muga-muga dadi anak soleh ya. Alhamdulillah. Ya Allah. Model apa iki? Nyambut mic setunggal. Oke. Cek siapa yang mau duluan? Ya. Home pimpa. Wis iki ora usah melu sampean tenono. Oh, home pimpa. Ayo. Sopo sing menang sampean? Rene dhisik. Kamu sut. Sopo? Rene. Ngarek ganteng. Ayo. Oke. 4 orang ini. Kamu namanya siapa? Pegang. Dipegang. Namanya siapa? Rama. Aku Sinta. Oke, Rama. Nama panjang kamu siapa? Muhammad Rizky Ramadan. Oke. Kelas berapa sayangku? 3. Kelas 3. Cita-cita pengen jadi apa? Maling. Ayo, cita-cita sing apik aja maling. Ora usah dibisiki, ora usah. Pemain sepak bola. Ora oleh, iku sepiliane iki. Ora oleh bisik-bisikan. Cita-citane sampean dhewe. Polisi, siap. Tak doakan kamu jadi polisi yang soleh. Kamu, Amit. Nama? Fayat. Hah? Fayat. Nama panjang? Muhammad Fayat Hasan. Muhammad Fayat Hasan. Bagus namamu. Siapa yang ngasih nama? Umi. Oh, Masya Allah. Umi ikut ke sini Umi. Dijawab, ikut apa enggak? Ikut. Jadi gini adik-adikku, kalau pegang mic itu jangan tangannya ditaruh sini ya. Tangannya ditaruh sini.
ini. Delok ini lho. Ya tangannya ditaruh sini. Nah, jadi kalau pegang mic tangannya delek ini, oke? Fayat, kamu Fayat, cita-cita besar pengen jadi apa? Pemain sepak bola. Pemain sepak bola. Kamu namanya siapa? Ihromu Abi Karim. Oh, tambah api mana ki? Panggilannya siapa? Abi. Abi, masya Allah. Aku Umi. Cie. Oke, Abi, kamu cita-citanya jadi apa, Abi? Polisi. Hah? Polisi. Oke, polisi. Wong loro maju. Mikir kayak iki. Ya. Dari siapa namamu Faya? Ngadep rono. Wong loro, mundur. Polisi maju. Siap, gerak. Siap gerak. Hormat, gerak. Tegap, gerak. Jalan di tempat, gerak. Wes apa? Wes, ini kayak urutan tadi ya, sini. Oke, 4 orang ini kamu dulu. Kamu ngurung tak takoni lali. Namamu. Isyam. Hah? Isyam. Nama panjangnya. Muhammad Hirsul Abrisyam. Hah? Muhammad Hirsul Abrisyam. Oh, bagus namamu. Siapa yang ngasih nama? Lah sing ngekeki jeneng sapa le? Rarti. Nemu paling sampean iki. Kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Hah? Apa? Cita-citamu gede pengen jadi apa? Dijawab aja, ora apa-apa. Cita-cita besar pengen jadi apa? Hah? Dijawab. Pengen jadi apa menenak gede? Sampe nek orang jawab, ora sido tak sangoni lho. Jawab aja, wis bener salah urusan buri. Gede pengen jadi apa? Polisi. Ya, polisi koyok wong ilang ngene. Ayo, 4 orang ini dengarkan aku. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau 1 bisa dijawab. Kalau 2, 200. Kalau 3, 300. Kalau 4, 400. Itu kalau bisa. Iki ngopo sih wajahnya kaya ngene ngeweh. Sing seneng toh, kan arep disangoni. Setiap 1 pertanyaan 100.000, tapi dengan syarat tidak boleh ada yang memberitahu jawabannya. Kalau ada yang memberitahu pertanyaan batal, kamu balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau kamu salah, dewe maneh. Tapi kalau kamu salah menjawab, kamu tetap dapat hadiah dan ada potensi untuk disangoni. Yang penting ditakoni jawab. Orang koyo ngene iki mau. Cita-citanya apa? Kamu kelas berapa? 6. Kesini sama siapa? Konco. Piro koncomu piro? Berarti Loh ya toh. Bapak elu ora? Melu ndi? Mbuh. Lho. Ibu melu ora ibu? Ora, nandi ibu? Umah. Hah? Umah. Karo sapa? Adik. Oh, karo adik. Ngono, jawabnya cepet ya. Dadi ora kanca piro? Mbuh, raro, dijawab ae. Ojo ngene. Oke, siap? Dimulai dari kamu dulu ya, sayang. Tenang. Duit ya, Mbak. Cek semangat arek-arek. Setiap bayi yang lahir, kullu mauludun, itu tergadaikan. Cara menebusnya dengan 3 cara. Cara apa yang pertama? Memotong rambut. Is rapopo. Ini termasuk iki, memotong rambut. Terus rambutnya diapakno, mari dipotong diapakno.
Diganti. Hah? Diganti. Diganti. Diganti apa le? Ya wis ora apa-apa, ora usah. Gak lengkap ya gak apa-apa. Yang pertama rambutnya dipotong, kedua. Nama yang bagus. Hah? Nama yang bagus. Memberikan nama yang bagus. Mirengaken iki berarti Bu, kurang siji. Tenang. Ojo didudukke. Sitok neh le. Wis bener iku le, berarti sampean mendengarkan. Coba pegang mic-nya, dicedekkan. Kamu tadi mendengarkan aku dari awal. Dijawab dari awal. Iya. Hei. Kamu tadi mendengarkan aku? Nggih, dari awal sampai akhir. Alhamdulillah. Ibu ikut nggak ke sini? Ikut. Mana? Tuh. Oh itu. Bapak? Enggak. Kemana? Di rumah. Di rumah. Ngopo? Ngopo bapakmu? Ora apa-apa. Telu, jenengan tasih eling telu niki mau napa, Bu? Yang pertama apa? Akikoh. Yang kedua memotong rambut. Yang ketiga memberi nama yang baik. Gak apa-apa, kamu tetap tak sangkoni 1.000, tapi ada syaratnya. Tekel. Pegang. Ngadep. Sampeyan kok koyok wong akeh hutang ngono to le. Sing semangat ngono lho, urip kok ora semangat. Semangat kono, ngadep rono. Bilang ke kamera. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yo. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yang kakinya ada. Yang kakinya ada. Ada berapa? 3. Wis tepuk tangan tak paringi 1.000. Seneng apa ora? Seneng. Kok wajahnya biasa wae? Ya wes ora apa-apa, mudhun. Tak paringi. Alhamdulillah. Nggih, miki kak paringi kancamu ya. Rene. Sudah siap? Dipakai mic-nya. Sudah siap? Sudah. Wes tak ajari nyekel mic sing apik piye. Nah, pegang mic-nya dicedekkan. Bener ataupun salah, sing penting ana swara metu teko kene, tetep tak sangoni. Nek ora tak sangoni. Setuju? Setuju. Oke, cedekno mic ya. Gampang aja buat kamu. Tolong sebutkan 10 malaikat Allah. Satu. Jibril. Ora oleh didudukno, batal. Tak paringi niki. Nah, larutan cap kaki 3. Paringi kancane. Sehat. Ojo dibengok, mesake larene. Kene. Tenang ya. Mikir delek kene. Tenang. Mikir delek kene ya. Ya. 10 nama malaikat Allah. 1. Jibril. Mika. Oke, keliru. Tak ganti pertanyaannya. Kok tambah aku dhewe sing jawab piye? Oke, bacakan niat sholat subuh. Usolli fardhu subhi raq'ataini mustaqbilal qiblati ada ma'mumal lillahi ta'ala. Tepuk tangan dulu. Gampang pangel. Dijawab gampang pangel. Gampang. Kamu bisa nggak doa masuk kamar mandi? Nek iso langsung tak kei 1.000 maneh. Orang ngerti, ya wes ora apa-apa, balik. Alhamdulillah. Semoga jadi anak yang soleh ya le. Muga-muga sing munggah kabeh kita di anak soleh. Monggo kita lanjutkan pengajian kita nggih Bu. Katanya anak soleh solihah itu bisa menjadi soleh solihah karena memang usaha orang tuanya. Apalagi
Jawab. Sini. Mepet kene, ada Prono. Rene, rodok Rene. Agak ke sini. Pertanyaan buat kamu. Kamu kenal sama aku apa enggak? Kenal di mana kita? Kenal ning endi? Sampean karo aku kenal ning endi? YouTube. Oh alah, biasanya dulu aku ning YouTube. Solawatan, iso ora solawatan? Rarati. Sampean iso ora solawatan? Nah iso solawatan enak langsung 1.000 gate pertanyaan. Yuk, sing enak ya. Yuk. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina. Hop, kaya wong ngempet ngising. Sing semangat. Nek sholat ngeten. Allahumma sholli. Allahumma sholli. Sing semangat. Kamu bisa lagu ini enggak? Bocah cilik bisa. Ya. Kamu oh ya, tak kayak pertanyaan. Siapa cucu Rasulullah yang diutus oleh Rasulullah dipotong rambutnya? Rasulullah mengatakan kepada anaknya, potongan rambutnya anakmu. Siapa nama cucunya Rasul? Oh jadi jawab le. Menang. Ganti pertanyaan. Oh jadi jawab. Tenang ya. Sakno rek wajah kayak kudu nangis. Oh jadi jawab le. Tambah kata sangoni. Yuk. Siapa namanya cucu Rasulullah, tahu nggak? Udah diduduknya ambek kancamu. Ya Allah. Ngerti. Ya serah apa-apa. Putri kesayangannya Rasulullah namanya siapa? Aminah. Ya, bapaknya namanya siapa? Nyuwun tolong nggih, mundur. Nek neng kene ra apa-apa, tapi meneng aja didudukke, mesake. Bapaknya Rasulullah. Abdullah. Putri kesayangannya. Aminah, ya toh. Saiki ire ana ing Mekah dina Senin 12 Maulud taune tahun gajah ibune Siti Aminah awane Sayyidah Abdullah garwane Siti Khadijah. Siapa nama ibunya Rasulullah? Siti Khadijah. Baleni mana? Ya. Ya Allah, tahun gajah, tahun gajah. Siti Aminah, Ramane Sayyidah Abdullah, garwane Siti Khadijah, karo Siti Aisyah. Oh, siapa nama ibunya Rasulullah? Siti Aminah. Ya, ikut tepuk tangan. Muni, mau kan wis muni. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Saiki sampean muni ning ngene, cekel. Iki sikile. Ada Prono. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ben ra ngelu ngombene cap sikil 3. Yo, larutane ndi? Ben ora ngelu ngombene larutan cap sikil 3 yo. Ben ra ngelu ngombene larutan cap kaki 3. Yo sikil. Kan basane sikil, ayo sikil. Ben ora ngelu. Ben ra ngelu ngombe sikil 3. Ngene. Muni sikil ping 5. Sikil yuk. Sikil. Lah, yuk sikil, yuk. Ben ra ngelu ngombene larutan cap sikil 3. Iya, bener. Sapa mau ngombe sikil. Enggak apa-apa, 1.000. 1.000 cukup apa kurang? Kurang. Emang kepengen tumbas sapa? Nak ngerti. Yo, ora ono tujuane ya ora tak kei maneh, kudu ono tujuane.
Emang sampean sehari diparingi ibu piro? Sangune piro? Nak diparingi ibu? 10.000. 10.000. Akeh iku 10.000. Kanca-kancamu nak disangoni piro? Berarti Oh, sampean 10.000 sehari habis. cok-cokan. Apa itu? Oh, kocokan. Hah? Cok-cokan. Oh, cok-cokan itu kadang-kadang. Niku basa napa? Basa kene. Kula wingi ya oleh basa Bu. Ternyata basane rajin niku tenggene Pekalongan niku kiyeng. Nggih. Nek tenggene Surabaya kiyeng niku ngelu. Ternyata tenggene ngene kadang-kadang iku jok-jokan. Kamu saudaranya berapa sayang? Ora ngerti. Duh. Dulure sampean lho ana pira? Dulure. Anu, apa kandunge tunggale. Anu, adik kakake ana pira? Adik Heeh. siji. Kakak. Ora Ana, adike siji. Ngopo sih jawabnya kok koyok wong kehabisan nafas ngono iku? Tenang. Siji, anake siji. Anake sapa? anake Sunarse. Lu jenenge ibuke. Ya wis ora apa-apa. Wis, katungane dadi anak soleh. Tak paringi iki larutan cap kaki 3. Ini. Matur suwun. Sami-sami. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki ya anak-anake soleh-solehah kabeh. Anake apik kabeh. Anak-anak yang bisa menjadi qurrata ayun, dilihat menyenangkan. Karena bagaimanapun juga kan nyun sewu Bu, anak itu ternyata bisa jadi musuhnya orang tua loh. Kalau orang tua tidak mendidik. Pemanah nyun sewu lho nggih. Nek anak gak soleh-solehah ki bahaya. Di dunia tapi juga di akhirat. Apalagi nyuwun sewu gitu. Ini. Nah, ya lanjut mancing. Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine soleh-solehah kabeh. Anak-anaknya apik kabeh. Dados putra-putri ingkang membanggakan orang tuanya. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu ingkang kaula hormati, kaula nyuwun agungipun pangapunten, awas jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Donga mengke wonten ingkang donga jenengan jangan beranjak dulu sampai ditutup doa. Kaula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, bahasa-bahasa kaula sing menawi kirang pas, kirang sopan, jenengan sepunten sedaya, hati-hati di jalan, mengke donga rumiyin mantun ngoten nembe beranjak. Ngoten nggih Bu nggih? Jangan lupa minum larutan cap kaki. Kaula nyuwun agungipun pangapunten, kaula tutupul afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih.